Petikan saking kitab Nabi Isaias. Panjenengane ngandhang tatu merga dosa-dosa kita. Abdiku bakal maju, bakal jinunjung dhuwur lan sinekake ing ngaluhur. Umat kabeh nyawang panjenengane, slira rusak, ora mantra-mantra manungsa. Umat gumul, para nata njeger ora macet ing ngarsane. Nyawang lelakon kang durung diceritakake wong. Nyipati prakara kang durung tau keprungu. Sapa kang bakal ngandel apa kang kita rungu. Marang sapa astoning pangeran diwedharake. Kaya trubus muda panjenengane ana ing ngarep kita, kaya oyot ing lemah garing tanpa kaindahan, tanpa kawibawan, slirane ora ana kang resep sinawang. Dina lan ditampik sapa bani, kebak kasusahan lan kasangsaran, saben wong nutupi rai, ora sudi nyawang. Panjenengane disepelekake lan kita ora kabeh. Sajatine kasangsaran kita kang disangga, kasusahan kita kang disandang, nanging kita malah ngarani panjenengane wong dosa, kang nampa bebendu lan sineksa ing Allah. Ajur marga kaluputan kita, lebur marga dosa kita. Panjenengane nyangga paukuman kang asung kaslametan kita, lan marga rojah-rajah slirane kita slamet. Kita kesasar-sasar kaya wedhus, nurut dalan sakarepe dhewe, lan pangeran nempuhake dosa kita marang panjenengane. Dianiaya kasar, panjenengane tetep sabar, tanpa kumecat kaya cempe katuntun marang pembelehan. Kaya wedhus dicukur tanpa nyuwara. Panjenengane diadili murang adil, sapa kang bilani prakarane, diseret saka ing tengah-tengahe wong urip, dibuang ing tengah-tengahe wong mati krana dosa kita. Panjenengane disedani bareng wong karo wong duraka, dipendak ing makame wong sugih. Monggo ora nindakake piyala lan pangandikane ora tau cidra. Pancen wis dadi kersane pangeran paring sengsara marang panjenengane. Yen wis ngurbanaken jiwa minangka dedatoning dosa, panjenengane bakal nyawang pandherek-pandhereke umur dawa, lan apa kang dikersakake pangeran bakal kelakon lantaran panjenengane. Sawise sumpeking ati sirna bakal dadi lejar lan lega. Kanthi nandhang kabeh mau, abdiku dadi jalarane wong akeh dibenerake. Merga anggone nyangga lupute. Mulane aku bakal masrahake wong akeh dadi bagiane. Wong-wong kuwasa bakal dipilihi kaya barang jarahan. Minangka ganjarane anggone wustuh pati, anggone gelem dianggep wong dosa. Gelem nyangga kaluputane wong akeh, lan anggone tansah nyembayangake wong dosa. Makaten sabda dalem Gusti. Sembah Gusti.